iya. Joget bab tayang Rika. Ya tayang. Anu ya wis tayang ada suara kanggo piye tayang. Haman tentu. Seng nganggo keprok tangan barang kaya dara. Selera selir ning pantel genti. Ture sapa sing ayem. Lah iya sing hajat tuh adem tur ayem. Ayem. Udah ture sapa, ture Rika. Lah nyong ra ndek tur. Sing ndek tur sapa? Kowe. Iki tur lho maksud tur nang nggone dhewe kuwi apa sih bahasa Indonesiane apa sih nyong bingung. Hah? Giling. Mangkane mau latur pi giling. Gila. Tur Haman tentu. Ya, hirungana. Aman tur tentrem. Kuwi harapan kita semua. Iya. Aman tur ya tentrem. Aman apa-apane ya tentrem apa-apane. Tentrem atine. Selera selir ning pantel genti.
lagi pada foto. Boleh ke sini loh. Ayo sini. Mau diparanin nih? Boleh, monggo. Mau diparanin. Iki kan jarene campur, Mas. Oh iya. Iya. Biasaku ya campur-campur. Iya, Ibu, kok malah jadi pada bubar? Ayo ke sini monggo. Kaya ngene lelakanku Kan dising disit. Amangan aman aman. Ya. Ayo ramane. Long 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 long. Kebiar-kebiar ombake banyu segara. Kene sing ngomber yuk. Esuk-esuk katon asri temenan. Kene. Awe seneng sapa asing nyawang kene Pak. Raula yar raune tani nelayan. Pengen ora moni. Pancen sebut. Locin yate aman ya. Ngene. Ya adem-adem disit. Hah?
Intan nih Intan. Wis dikuras kabeh kan. Aman tentu. Siler neng pantai ending. Ini aja disekeli bae. Walolo lolo Bali. Desor maning. Ditongnet. Seneng pokoknya sor kayak kowe. Pokoknya seneng aku iki. Iya. Ora apa-apa ya? Ora apa-apa. Iya. Dompete bae lah. Amanat tentu.